Wong tukaran gak sida tukaran. Sakniki mboten. Mubalek sakniki niku, nggih termasuk kula barang niki. Kiai sakniki mubalek sakniki niku ceramah niku ngejak perang hari. Ngejak gelut sakniki niku. Pun viral akeh mubalek ceramah niku ngajak perang. Terus perang mbek sapa? Malah ana mubalek niku ceramah mbek nggawa celurit ngono hari. Dik kene gak ono kok sing nggo celurit. Nggo pedang iki. Sampai ini siap perang ngoten hari. Makanya niku mongso ketoke penceramah tapi mongso karo ngedu umat ngoten. Ngoten lho, saged dipaham nggih. Jenengan sing bener kudu hati-hati akhir zaman. Aja ndelok surbane, aja ndelok jubane, aja ndelok dalile fase sakit. Aja ndelok bener apa enggak. Makanya kalau matur tambah akhir zaman wong pinter syarat-syarat tapi golek wong sing bener, golek wong sing apik niku tambah angel. Niku akhir zaman sak mangke. Ngapunten lho, besok akhir zaman niku afatul Islam, afate Islam niku gara-gara wong Islame dhewe. Sing ngakali wong Islam, sing diakali wong Islam. Sing ngilokno wong Islam, sing dilokno wong Islam. Ayo, delok nak mboten percaya. Dik ndi-ndi niku. Sing nyolong kotak jariah di masjid iku wong Islam. Sing dicolong ya wong Islam. Sing leboni kotak wong Islam. Kula ini ceramah kali divisi yai tadi dituntun. Kula mangken wonten tiyang matur, kula kepingin mati ten masjid, kula kepingin mati ten anu ten Masjidil Haram. Ojo kula ngomong ngoten. Lho kok mbok ojo kepingin mati di masjid. Mek kepingin mati mek situ ae. Husnul khotimah. Mati di ndi ae sing penting husnul khotimah gak masalah. Mati di pasar husnul khotimah gak masalah. Timbang kon mati di masjid pas nyolong kotak jariah. Modar kon ngono. Lho nggih. Lho di pengajian mati delok dhisik BPE metuki gendane. Nah, makanya pokoke mati di ndi sing penting husnul khotimah. Wis, ana papat mungsuh jenengan. Setan asli nomor loro napa? Setan menungso. Niki rada abot setan menungso niki. Ayo lah gak percaya sampean kate pengajian rene ketemu kanca. Nyandi cak ana khole se Abu Dharin. Ayo mel aku nang alun-alun. Engko tak tukokno rokok tak kei dhuwit 500.000. Sampean berangkat nang khol apa nang alun-alun? Ah iku setan menungso iku. Sik katut sampean. Sing nomor telu. Napa niku? Nafsuka, hawaka, nafsumu. Iki lho bahaya iki. Nafsu sampean niku lho bahaya. Nggih sepunten nggih, tak kei contoh nggih. Sebab jenengan